Enek gimana apa nek janur gunung le? Iki aku rene, kan dia makan bareng ngurus ngene iki mah. Iya. Katanya nggih mboten beton apa-apa. Lah gimana kok iso balik Anu, rapopo? apa iku lho, njupuk bagianku sertifikat omah ngarep. Iku nek mbene jek ning kene kan ibu ayem ngono lho, yo kabeh nggo awakmu. Tapi dhewe sampe mbok juga saiki lah. Gak ngenteni kosen-kosen ngono lho. Aja sing nggone adik tok, aja nggone adik tinggal. Endah. Arep sayang, aku ngerti kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimas Zainal Sing. Sojo ngono. Bingung perkara senge. Lah jare kudu ngono. Iso tak seneni kok bojoku. Jare kudu ngono Mas Mandor. Yo. Yo. Ki ngomong piye tek mau? Sing ngono. Ora, awalan. Ulangi. Oke. Bertemu lagi di channel Dimas Zainal, channel Jawa Sing. Jawa nih ngono. Emang salahnya apa? Apa tuh Mas Mandor? Aku gak ero sumpah. Gendol. Bling ki. Warai. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel Dimas Zainal, channel Jawa Sing. Jangan. Oh, masih bersama. Oh, bertemu lagi aku, guys. Ketemu lagi channel Dimas Zainal Sing ora. Oh iya. Channel Jawa Sing. Oh iya. Bali. Mas kok ora barbar iki Mak, kok. yang cepetan toh. Wis engko. Kamu ki istri. Piye Mas dia mau? Mas Mandor? Lali aku. Masih bersama Oh iya, Dimas. masih bersama channel Dimas Zainal, channel Jawa Sing. Jawa nih. Kak ono aku laru kabeh. Mbah. Gua no. Wes ndang pembukaan dhewe Mas aku kok. Lah oke bro, bertemu lagi nih channel Dimas Zainal bro, channel Jawa Sing. Jawa nih. Waduh, ae sing asli. Enggak, wes bertemu wes. lagi nih Mandor ki bersama, aku bertemu. Nah, oke. Jadi hari ini kita bakalan ngeprank ibu bro ya, sekalian awet dhewe. Apa jeneng kayak rezeki nggo ibu ya sayangku ya. Wes. Ora ibu tok. Yo versinya nanti berbeda-beda bro. Ini makanya aku ngomong nih ibu karena ini memang konten Khusus untuk Bu Yuni. ibu. Ya bro, nanti kedua khusus untuk Mae, seperti itu. ya bro. Tenang guys, nek nggo wong tua ki wis to. Iya bro. Abang do abang, kuning do. Do kuning, ijo ya ijo kabeh, biru ya biru kabeh. Ya kok dong ana bro dhewe iso ngene iki iso istiqomah sampai apa jenenge nanti ngopeni wong tuane. Awake dhewe. Begitu. Kita tunjukkan bahwa generasi sandwich ya bro itu bisa. Tidak sandwich itu kok generasi sing wis rapi tapi cek ngopeni wong tuane, cek ngopeni adik-adine, cek ngono kuwi lah ya sayangku ya. Yo kita buktikan saja bro. Nah awake dhewe iki iso dhewe dadi kan enek. Kadang ning TikTok niki cah wedok, aku pernah duwe bojo koyo ngene sandwich generation ngene. Kenapa dirimu tidak bisa membuktikan? Ngono lho, kenapa kamu malah mempermasalahkan kekurangan ibaratnya ya ketidaknyamanan terhadap pasanganmu kuwi mau berarti dia menjadi generasi sandwich ya bener iso buktikan nek suamimu pengene koyo ngono ngopeni wong tuane ngopeni adik-adine ya awakmu kudu iso koyo ngono ibarat digo contoh ibarat sayang Betul sekali. dadi awake dhewe iki kak bojomu yo ngopeni syukur-syukur awakmu yo ngopeni juga ngono lho pemain ki disupport wae lah kok mamane hubungan saling pada saling support ya bener ya kalau insyaallah bakalan bayar. Biar sayangku biar menanggapi ngono kuwi. Menurutku ya tak delok saka sisiku ambek sampean ya. Aku gak delok karo pasangan liya. Aku ki mare iki kebiasaan tak jipuki saka pengalamane keluarga, pengalaman terdekat, guys. Dadi mamane ya aku pokoknya pengennya karo Mas Dimas ki orang kitang sithik. Bagai lah. Bagai. Yo ora iso ngopeni ning bagai sithik. Bro ya. Ya ora. Aku kelingan omongane mak iki, wong tua iki gak perlu dikeki akeh. Napa? Odae. Lah kae ngarep meneken. Yo mak iki pokoke
nek wong tuwek kuwi iki ora perlu dikeki akeh. Ning nek wis dikeki ngono iki apa neh kok anake dhewe walah senenge ra kaprah. Ngono, guys. Ya wis ki, OTW dulu. Kok bakalan di syuting kembali. Wes kas. Oke, pemirsa, ini adalah untuk ibu yang berangkat. Aku pengen apa ngeprank Bu Yunit, guys. Ini ibu ini. Itu ini lah ini fungsinya. Toh tenang aja sayangku. Aku ini dua ide sing cemerlang. Nah, nanti aku serondeng, tak kongkon, tak jak rono. Aku gawa map, gawa apa? Ibu tak jak. Kok ora tak dulu dhisik ibu apa tak kayak apa ngono kan. Berarti kayak apa iki sayang kita berdua toh. Tadi ibu mengko kamu njaluk jatah warisanmu. Kokono. Ya Dor. Jaluk air apa-apa. Gak apa-apa toh? Gak apa-apa. Ya Bra. Nah, kamu kan njaluk surat apa jeneng ku lho? Sertifikat. Sertifikat yo dijaluk apa-apa kabeh ngono. Nah, kok tak jak barter iki, lah engko ibu buka piye reaksine kalau ngono. Ya. Oh gitu. Kena sing mae. Engko apa jenenge kuwi? Ceritane beda neh. Mae beda neh. Engko mae ceritane apa wis ditungguin kontene engko. Ya Bra. Enak ya, Mas. Ya, pinter tapi aku. Iya, Nah, ngeri ngono loh. loh. Itu semua tuh ada semuanya gitu. Mae guys, mae ambek mae. Nah. Foto guys. Terus gue Pak Aspiran tenang ae to ya ora yo. Transfer bisa. Transfer bisa. Nah iso konten rono kita ke sana, tapi kita Tapi kan iki urung selapan ya, Mas yo. Enggak boleh kemana mana. Nah, aku nek wis oleh ning ndi-ndi aku sucul tekan serangan tekan ndi aku nyatane yo ning omah. Kok penak men dadi kok penak men yo ngene yo wis muga-muga ae anak putumu sok koyo ngono yo guys yo. Aku yo bedonga kok ngene iki sok awakmu juga bedonga nang wong ado kok kono. Ya ngono sayang yo. Yes, kita OTW ning OTW kene. ning ibu sik iki berarti. Ibu sik lah, yo ora soalnya kan ini sepuh. Rutene ngene ibu kok yo nek iso ngonten. Pulang. Ya kowe ngonten-ngonten ngono jajal terus kok pakai perjalanan mulai ngene maneh. Yo perjalanan dulu. Tekan alas, guys. Kita pikir nganu, Mas. Ning komentar ini mang. Oh, si Mano ayah monyo ngono. Ayah monyo ayah rokan Ayah ngono rokan, ya. Ayah rokan itu adalah sebutan saka pake, guys. Yo dek biyen monyo ngono kuwi lho. Di apa jenenge nyeluk pake kuwi kan, nyeluk Ayah. bapake kan ayah ngono to. Oh, digojloki ngono. Yo jeloki pake ayah rokan. Ini mandir lo terus apa ndak? Anak sampean ayah under. Gak. Hah? Kakung. Kakung imbain. Celuk po aja. Pak Po. Oh. Mesine motor ki. Kok sanyo. Sanyo mantap aja terak. Bisa. Apa iki? Demene wong gak terus sak pondongan gitu. Terus Po gitu. Koi wali yo. Ya, Po ki sepuh. Para sepuh. Mosok Pak Tuwek. Duh, separa sepuh kok Pak Tuwek. Para sepuh kan sepuh ki tuwek, Pon. Iya, kan yo jenenge anak nyelok Pak kan tetep wong tuwek. Kan masih nom lah nek kowe duwe anak celo yo anak bagianmu yo wong tuwek ngono lho, Mo. Mosok para sepuh. Lah iki caramu kuwi kan cara bahasa aluse para sepuh. Lah apa sekasare? Pak Tuwek ngono. Kok reno-renon neh. Lah piye? Lah kowe celok sapa so? Pak ora wis ya kok. Reko-reko. Wang. Ya kowe sok le. Sapa? Grenjeng. Cakep kowe. Ora dijambai cakep Mbak. Ngono Pak tek grenjeng iki lho. Yes, Kok guys. iso enak Aku oh, sepuh. Mandur ayah ndor. Celuk Ibadah sampean Abi. nyeluk mama. Abi mbek Umi. nganu kanggo wong sing kentel limane. Kental. Udah sampean. Encer. Iya. Cancaran. Encer. Gegelen ini Pak Rara. Ora. Wong iki meneng ae nek mbok rasani ya, Mas. Lho ya ora dijak berasane ae. Pak Rara. Lah iki mulai bungkus apa Dar? Bebek. Bebek wis ben. Nah wong ngono kuwi ora ngarep budrek ndase Dar. Ya ora. Ora. Lah iki bebek bungkus bebek ben. Wis piye kono karepe guys? Oke, wes mari kita OTW dulu. Sedap mae. Kalau perkumpulan warga Kendilan. Tim kus-kus. Salwa, Intan, Repa, sapa neh Mbak Intan Uwi. mangan sodo. Iya. Ndak Iya. Ora kok. Iya jajan sodo. Sodo-sodonan ku lho. Lah kok ngarani apa?
milidi. Kan delok nak lho kalau delok sote ngono. Misor lho ya ora. Ya wah. Ya wah. Pak kowe kena opeh, Pak. Bento, Mbak. Ada itu bidurin ora. Iki kena lugu terong ngono iki ora barbar. Mosok iya. Terus sekali Boy, nek- kebyo sak terong-terongnya bisa. Ngono ya dikebiono ngono. Jandan. Nyapa? Kuwi sebeti ku lho, godhong anu prank. Ojo. Apa? Jaki kata ketemlekan, Jo. Enak malan. Sebet idong kelor. Saya tuh bener. Betul kabeh aku dehar ya. Aku ora melok-melok, guys. Cacat basah kan dari ini. Saya yang bener. Dicek ya gitu. Wes kas. Wis mau. Wes, Bos. Wis. Kaya Perangaritan, guys. Boleh. Nggih. Papa kenapa Indor? Kecil teko Indor. Sik. Ya sayang. Teko iya. Rono teko iya. Pak, ora metu sik ngono ibu. Sik sayang. Rena. Kapan yang pas? Aku biduren. Kenapa? Tempekan iki. Merene yo. Rena. Nggih. Lebar apa? Sampe terong. Ya badokan mek terong biduren. Yo. Bocah ki wah, titisane piyayi. Terong iki apane sing gatel? Kowe ora apa ta? Kowe ngono ku ya awakmu lemu wedakanmu kok ngono. Kok donat pasar lho, Pak. Iya donat gula. Lah nggih. Apa ya? Gula kan Mbak Indah. Ngono kok iyalah. Dari sini kamu paham. Kalau dia itu tidak bisa melihat goib. Blidui kowe iki. Lah nek saiki lho demek terong gatel. Mbah kuwi dikebyok demit kan mesti roh. Wis gak gatel piye carane ngindar. Yo ngene iki gatel ya yo kena uler. Lah iya. Gut apa hubungane digoib? Terus gak masuk lagi. Ayo, guys. Malah ora Ya tersampai. ora apa beli udah mari, Bang ya. Dah mari, Pang. Assalamualaikum. Mbak. Bu. Oh, pakai assalamualaikum. Salat, Bro. Wes salat dah. Aku kayak ngombe. Mbak Mas Dimas, Rene mesti Mbak Mas Dimas. Ngombe karek ngombe ta yo. Ngombe bawa pasukan. Mboten Ibu. Kita konten, Bu. Jenengan sisa Langsung kudungan. tenggak, yo. Hah? Iya tenggak. Kowe ningginku. Ninggene mlebu kae tenggaan kok. Kowe Nek duduk minum. Salah. Nek ngombe lungguh. nggih. Nek duduk minum duduk. Ngantek mretoli ketekan artis. Alah, napa Ibu artis. Apa lele? Oh, akhirnya ora kena. Lah pasam nampol asem. Tadi memang es Mas Mandor. Oh, bola. Mboten usah, Bu. Mboten usah. Mboten usah. Orang duwe es Bu, batu. tanggriane mandor niku mboten enten teh anget. Mboten usah, Bu. Mriki nek diparingi Tapi jarene Yungsri enek i. nggih, niku Yungsrine nek Yungsri enten, nek mandor kan mboten enten. Ya sayangku yo. Ya, oke berasa loh. Iya. Siap ya, Lah, Bu. kowe. Alhamdulillah, Le. Nggih, tadi habis dari kantor apa itu? Kecamatan. Kecamatan, Aku ngurus-ngurus. ngurus kakakku lho, Mbok. Kowe iki RT-ne iki kleru. Tapi wis beres, Pon. Pun langsung cepet tok. Gitu gak dimarahin kita, Bu. Alhamdulillah. Gak dimarahin karena memang petugasnya itu tetangganya jenengan. Itu siapa, Bu? Dari rumahnya siapa, Mas Bu? Kasim, nek sing kene iki Mas Susanta anake Mbok Mi. Kita gak sing kuwi sing Mas Mas Kosim. Kosim kita ini. Seperti ini. Mas Kosim yo mbiyen ning gone Dukcapil Bluro, saiki wis dipindah nang kecamatan. Memang kalau beda RT aja itu ribet, Bu. Piye ya lengko nek sampean arep ngurus-ngurus kan tidak sesuai dengan alamat meskipun beda sak crit ngono ae ya susah. Kayak contohnya ibu ya le ya gawe paspor ini kan ditinteni Mbak Indah sing apa sing ngancani gawe paspor kan Mbak Indah. Pamane Sri Wahyuni. Kuwi serine nganggo i ya kuwi ganti Y ngono ra dadi ya le. Maksudnya oga-oga iso baleni neh SRI. Sri nggih. Heeh, kuwi nganggone Y Sri. Walah. Sri ketembik. Nek Pak, Aku gak ngendo ibu sampean sumpah gak. Aku dhewe, jenengku dhewe Mas. Adek sampean ketoke koyo adek aku sadis. Srinya nek Mas Malik Sri itu SRIP, Bu. Sirep. Bu. Apa? Sri. Sri.
Sri sapa? Sri Aslinya anu, Sri Sriwati. Sriwati. Oh, Sriwati. Iya, apik ya Mas. Iku ki nama tempo dulu jenenge wis keren lho Mas. Sriwati. Sriwati. Maem sapa jenenge? Srimu. Maem. Makku kok. Dames tok. Iya. Ya Allah, Pon. Tapi wong penuh. Lah piye? makna, Kan ya. memang nyaku jenenge bongole Dames. Tambahi sithik lho. Sapa? Dames Kes apa Dames? Terus Le, kayak gawe iso lagu. pas gawe paspor Endang Sudamis ya apik ya. Marsio Dames. Oh, iya. Marsio ya. Elek gimana apa nek janur gunung le? Ya, iki aku rene, kan demang kan bareng ngurus ngene iki mah. Iya. Yang penting nggih mboten beton napa-napa. Alah gino lah kok iso balik Anu, rapopo. apa iku lho, njupuk bagianku sertifikat omah ngarep. Ya Omah ngarep iki kan wis dipecah. Kan wis dipecah iki dek kan ngarep kono iki mbek ngene Mbak Wi. Ngono. mbok jaruk saiki, Bro. Ya maksudnya iki kan balik nama leh, urung dibalik nama apa segala macem. Anggitku nek mbene jek ning kene kan ibu ayem ngono lho, yo kabeh nggo awakmu. Tapi dhewe sampe mbok cukup saiki lah. Gak ngenteni kosen-kosen ngono lho. Apa mbok go ning ndi ate mbok cukup saiki? Apa tak dadekno siji surat-surat iki ben aman lho ya Mas ya disimpen. Ibu yo aman kok nek gowo kok. Ya yo. Urung mati dek mbok jalu saiki lah. Lah sing ngomong anu indak. Lah yo omong Wong ijek urip lho, kok iso maksudnya kan yo wis nganu wis bagian mamane yo Mas. Iya, wis sekolah nduk kuwi nggonem. Maksudnya nek ibu mau nyekel tak ora nek tak lebokno pempletet ora. Kok tak mbok gadekno. Nek ndek kae yo. Nek ndek kae ibu yo ekonomine yo porak-porandel nduk ndek kae saiki alhamdulillah yo wis karena izin Allah wis sithik-sithik ibaratnya wis ayem ngono lho nduk. Nek tak cekel aku ki ketoke ki malah anakku cek ning kene. Tapi Ketoke nek mbok gowo ngono ki ketoke harapanku ki wis koyo pudar ngono. apane wong aku yang gerak-gerak jerundul rene bengi rene. Bu pengen apa-apa lan jenengan nek semisal Iya. aku kan rono kan yo ora nek sing larang. Ngono. sing mare sapa? Mas Dimas. Kowe lho Pon penok bangeten. Mbok celuk kabeh. Wong ijek sehat walafiat kok. Kan pundi Bu tempatnya? Cah ki kok kewanen, Bu? Wis gak rahu, Bu. Jajal aku pengen rono Mbak. Kayak wis pecah ya. Kalau Wis. Ning ndi panggone? Delok tok nek ngono ya Mas. Mbok celuk saiki. Delok. Lele plumpe. Sakno. Aku gak tega. Rawang tak nangis iki gak tega. Malah akte kelahiran ya, Mbak. Lho aku di paspor le lho. Iya. Aku ya pengen gawe kelas Dimas. Lho kan akta cerai. Kok Mas mbok kayak nafta cerai? Sudah atas nama Serundeng Ibu. Iya. Resmi Bu. Resmi ya le ora palsu tapi kok dijaluk saiki yo wis lah le. Alhamdulillah kita atas nama Serundeng Bu. Ora mbok ora kene di mbok ketak mbok. Ning ndi lah ta? Karo aku sing nyimpen jenengan kok. Atas nama. Orang. Kan ketok no ra itu. Yo. Oh, Bu.
Alhamdulillah. Paman pengen roh lah. Aja didono. Wes. Soalnya Wes. pengen rokok. Demek, maksudnya iki jenengku tenan ora. Iya, wes. Kisi Kabeh. Wes dolem. tak gawe nang apa ya? Ojo sing nggone adik tok, ojo nggone adik tinggal. Endah. Endah. Harap sayang, aku ngerti kok. Itu. Iya. Apa yang Ini Mana ukurane? gimana Bu? Punyanya Kan biar aman aja Ibu. Kan jenengan lho iki kan nirole skalane iki lho. oh nggih. Kok endah yo endah, intan yo intan. Mana namanya? Mana ini? Wes to le, wes to percaya mbek ibu, kabeh iki Nggih, Bu. nggone indah. mungkin Uga-uga Kira nek apa apa ya? adoh ganduli ora. Kira Le. apa? Kilo jalan desa ini. Lah kuwi lho. Ini ya. kan Iya, iki lho Nggone indah jalan. ngarep dhewe. Dan ini jalan desa. Heeh. Wah, iki Mbak Mbak Linda. Mbak Uli. Dan ini. Intan berarti Iki intan. Oh ini. Nggone indah. Iki sepet lagi. Ya wes, mbok kulo tenan. Kau Ya wes sing hati-hati. Ini untuk jenengan Bu. Jenengan Kak Mawar. Itu untuk jenengan. Sing mangan lho kok kantor mang. Oke. Dari kantor. Untuk jenengan Kak Sik Mawar. sik tak fotone lho iki barang permono le. Iya, Bu. buku suwet titik guys nek nyimpen apa-apa ini. Aku makanya dia Surat emas gone kabeh nggone Mas Dimas ke jaman kae ngantek saiki ijek kabeh. Ijek le tenan kok e. Surat-surat apa ijek. Makanya aku ketularan nek dia apa nek nyimpen ya. Alhamdulillah ya. Wis tadi pecah ya. Wes dipecah. Wes alhamdulillah. Sok ben nek mbok enek apa-apa ibu. Dadi ki wis nyicil ayam le. Ibu ki wis tuwek le yo nek pamane enek apa-apa nek ibu yo ibu titip mintan. Titip mintan ya. Umur ora nek sing roh. Benar Bu. Wis tak jaluk yo sehat. Paringi rezeki berkah barokah lancar. Sing apik karo dulure kabeh ngono ae. Ibu ki ora pengen aneh-aneh uga Mas Dim le. Emang gak roh le yo. Jenenge umure wong ora ngerti, njaluki yo sehat terus. Suatu saat sampeyan yo anake wis wagih kemeriak ibu wis tuwek. Nggih. Aku yo ambek nitip intan. Nggih Bu, pasti. Pasti. Benar. Maksudnya Bagian- tresnone. Bagian keluarga saya juga. Tresnone Mbak Indah nek karo Intan, ojo sampean seneni yo Mas nek Indah nyayangi adine. Mboten saya Ojo tak pernah sampean seperti pengin. itu. Begitu pula Indah. Ojo sampean seneni Mas Dimas nek nyayangi adik-adik Mas Dimas. Ngono nduk maksud ibu iki ngono tok. Uga pengalop elek uga ngono tok. Wis sali Mas Dimas, Dok. Ampun, ampun. Ampun. Lho wis padha anding iki. Nono. Oh ya Allah, Mas, matur nuwun Nggih, ya, Mas. itu coba jenengan cek aja itu suratnya ini udah benar apa belum Bu. Pokoknya RT 5 RW 1. Nggih. Itu jenengan simpen boleh nggak apa-apa Bu? Suratnya. Iki surat iki. Nggih. Bisa simpen ae mbok aku soalnya geladrang mbok. Nggih. Jenengan simpen aja. Aku soalnya orang tuku berangkas. Tak lagi apa itu. Iki surat. Mas Dimas sih mesti gawe ibu nangis terus pasti tidak apa Mas Dimas. Untuk panjenengan. Ibu. Musuh-musuh tak Ini saya ngeprank jenengan Bu. orang aku. Sertifikat nek telet aku. Alhamdulillah kita kerja berdua bisa ngasih jenengan nanti sama Pak Emma juga. Dek ngene terus ibu ki aku ki malah berpikir yo Nggih. anakku rumah tangga aku wedi kontak
seorang Mbok Yuni ki pun dadi pikirane anak-anak loro ki kaya menjadi sebutir beban apa piye ngono lho Dek. Ngekeki Mbok, kowe terus tau jalur ngono lho. atau gis? Aku ki tak tepatno awakku dhewe ngono lho Le. Maksude aku ki ora iso geneman Le. Nggih. Gitu, pokoknya untuk Lah terus aku jenengan. terus piye iki maksudnya ya Enggak, Allah. pokoknya ini untuk jenengan, jangan bilang. Pokoknya saya pernah bilang tuh Bu, Ya Allah, Mas. dunia saya itu akan baik-baik saja ketika masih ada ibu. Alhamdulillah. Ibu sekarang itu saya 2, gitu kan. Ada Mae di rumah, ada ibu di sini, gitu kan. Jadi saya harus bisa membahagiakan kedua orang tua saya. Ya Allah, Ada amin. ibuku, Ya ada Allah. makku, ada pak, ada Doanya bapak. sampai yang muga-muga tembus langit sakit terus Dimas. Bahagia Amin. wong tuane sampean. Amin. Sama Suwun jenengan. ya nak ya, cilik ibu terus. Ya tiling terus aku mbakane dhewe Dek. Mungkin ekonomi mawon, ngaten kan, Bu. Pada itu saya senang Bu, kita apalagi dari tidak hanya kita mengasihi jenengan, tapi jenengan juga bisa bekerja di YouTube itu. Kita sebagai anak pun juga ayam gitu loh Bu. Alhamdulillah. Anak mana toh yang tidak ayam ketika orang tuanya sudah memiliki cekelan lah. nggih, coba. cekelan, ibaratnya uang cekelan, kerjaan gitu, kita juga ikut ayam Bu. Kita menjalin rumah tangga pun Alhamdulillah. juga Ya ayam Allah, ya saya bener, ya. Jadi gini sedikit dari saya dan Condeng gitu kan, semoga bermanfaat sangat berharga sekali, sangat ya ya Allah, untuk Mas. sehari-hari jenengan, untuk masa depan Alhamdulillah. Intan ataupun ya untuk terserah jenengan lah Bu. Hanya Tapi semoga terus terang ya Mas Dim yo Nggih. diparingi Mbak Indah nun iki langsung tak lebokno ning nggone adik, nggo masa depane adik. nggih. Jadi ibu ya terayo mergawene bendino biayaan ngalor ngidul Nggih. nyotengno bayi. Alhamdulillah bayi ya atine wis seneng. Nggih. Mbah piye-piye ben ulan konggone Mbak Indah kuwi langsung di WA. Bu, wis masuk. Niki bayi tak dono. Niki bayi hasilnya. Wis matur nuwun, Nduk. Nek atiku seneng yun cekelan duwe, muga-muga ibu yo do umure. Amin. Ya, anak mana tuh Bu? Anak siapapun anak pun nggih, hanya ingin melihat orang tuanya itu senang Bu. Senang, boh entah itu cekelan duit 20.000, 30.000, 50.000. Yang penting cekelan itu kan ayam gitu loh Bu. Gitu kan. Makanya kita itu senangnya seperti itu. Jenengan senang, kita juga ikut senang. Alhamdulillah. Kita masuk kene mangan enak, wong tua awake dhewe mangan karak, nelongso, Rasane berarti kan koyo mangan berarti karak. ngono. Selain enak iku lho nek awake dhewe masuk ya. Bersyukur Indah saiki wis seneng ya iso cekelan sampean, iso duwe cekelan rezeki. Maksud iki sampean ini dari keluarga yang bener-bener iso nerima keluargaku. Apa anane Mas Dim? Saya Ya juga Allah. terima kasih banyak Aku kok. bersyukur. Dulu jenengan juga gitu toh Bu. Iki lho Mas, sampean iso nampa adine Indah. Iki lho maksudnya aku ki kuwi. Ora angger uang iso nampa. Kehadiran bocah spesial lho Mas, tapi sampean sampe keluargane sampean ya Allah. Ya Allah Gusti, jenengan kok moho adil ya Allah. Jenengan kirim ke keluarga sing gelem nampa keluargaku sing akeh kurange iki. Jenengan juga dulu menerima keluarga saya dengan tidak memandang dari harkat martabat dan apapun. Ibu pernah Bu Mae dek biyen jual martamu pertama kali Rene numpak motor Mio ditompok dengan baik. Dia itu Bu terima kasih banyak, jenengan juga udah menerima keluarga saya dengan baik. Ya semoga terjalin selamanya. Amin, amin ya Allah, amin ya Allah. Ya semoga keluarga kita bisa untuk contoh nek arane contoh Bro ya. Contone iki lho guyub rukune iki lho Bro ya. Aku pengen menciptakan lingkungan keluarga seperti itu. Ya, Amin, amin. di dalam pekerjaan aku mbek mandor ya sehat, ngono kan mbek keluargane mandor yo menjalin hubungan yang sehat. Yang Aku menjalin harmonis. hubungan dengan surrounding sehat, dengan ibu mertua antar orang tua aku juga sehat. Menurut saya itu adalah idaman setiap manusia, siapapun lah ya Bro ya. Paman yo dengan komentar-komentar kalian ibaratnya nek masalah topo ibaratnya gak ono cocoknya Bu pada no karo komentar sing ana nang video ku gak usah Bro ya. Paman wis tonton apa mengalir aja video-video kita. Sing tetep ngerti kondisi dan piye-piyene tetep sing nglakoni. Oh, Orang-orang terdekat saja. saja. Nek iso malah nek enek sing apik saka keluarga
awak dhewe kabeh iki Tirunen nek sing elek Elek kok dibuat dua. jadi respon maksudnya jadi jupuk. ya bukan serta-merta awake dhewe kena nggo contoh, tapi terus kita juga kadang blunder. Nek dilafe, nek salahe, nek keterucut omongane ya nyuwun maaf. Jenenge menungso ku ya ora ngarah nek sing luput saka Sempurna. kesalahan hilaf iki enek guys. Kanggone salah ki jenenge ya menungso ku. Wis mbok pokoke ya aja bosen-bosen maksudnya ki Saya nukuli tadi aku ngeprank karo Bu. Mas Dimas. Mohon maaf Bu. Pedor. Aku kon ngompori Bu mau. Tapi wis sampean nangis aku malah dosa tak ngompori. Gak ngono Mas, bukane piye Mas. Perasaannya gimana Bu? Saya Ujuk-ujuk iki serius ya mak jelek ngono, long ngono maksudnya iki lagi pirang dino. Lah mau nek mobil yo ngomong. Apa ngeprank ya batinku lagi kok koplang ngene. Wong jek seger waras nek pe diprank. Ujuk-ujuk wis digowo lho. Lah. Nek aku ki iya wis tak gekno Mas jenenge anak yo Le. Nggih. Maksudnya ki wis ki nggone Mbak Indah, ki nggone Intan. Maksudnya kok secepat itu langsung benteng digowo ngono lho. Nggih. Anggitku kan yang pusing-pusing sik apa-apa anggitku. Nggih, Wis jelek semoga rasane. ini awet di bawah jenengan Bu. Saya itu percaya sama jenengan. Yo kok saya kita Iya, soalnya iki sebenarnya wong loro surat lah, Le. apapun yang kita titipkan dari zaman pacaran pertama nek disimpan ibu, saya yakin 1000% Ora tau enek sing gak ilang. bakalan suwek, gak bakalan hilang. Ijek utuh, Ya, surat-surat ya. kabeh. Mungkin perjanjian kita yang pernah kita buat yang dulu. Ijek, tapi cuma ono ning omah ngarep Nggih. lek kudu Itu digoleki. ibu ditekok ibu, ini suratnya di mana? Lo Nang panggungnya kono. ning kene le. Ning kene le, ning kene Duk. Mesti ana. Mesti dikei stempel kuwi lho apa kaya perangko kuwi apa Mas jenenge metre, Metre. di metre. Saya berjanji tidak akan tukaran. Kalau tukaran harus mentraktir selama 40 hari ke depan wis ngono-ngono kuwi Sampai isine. isi-isine pun ibu apa? 5 tahun Ya karena yang memang lalu. kita apa pacaran pun gak pernah backstreet jangan. Tidak pernah Bu nggih. Dulu pacaran pun juga wes atas restu ibu apa apel pertama wae di Masih dikei bayem loro. Disambut ibu, ya, alhamdulillah barang ya di- Allah. Digawakno ning kresek. dulu anu, kok Le. pacaran ibu mah disambut ning Iya. ngarep omah, aku mulai ya Boleh. diterno teko ngarep omah. Gawa bayem loro, bayemnya cek seger seger bar Ya. kuwi sing hari berikutnya aku digawani brambang di seprapati ngono kuwi lho. Iya. Bu ibu digawani brambang mak ya Allah. Dagangane mak sampai digawakno aku. Ya memang itu yang ya wong Jawa, Bro. Brambang Apa ke- yang kita punya dan kita mengane seneng mbek wong kuwi. Ya Berarti Allah, ya di jangan, guys. sing dikeki ya sing yang punya itu Bu ya. Terus kuwi terus bar kuwi Le, eling ibu roti bakar Roti ya Allah. bakar. Yes, Roti perjuangan bakar. perjuangan kita Bu nggih. Ya alhamdulillah sampai goals kita menikah. Ya semoga sampai maut memisahkan. Amin ya Allah. Amin. Ibu ibu, ini jenengan taruh di berangkas lagi. Iki nyawur turuku lho Le kabeh Nggih, iki dadi stop aman. up-nya ini itu baru Bu, tadi yang beliin Mas Eko, Mas Mandor kan. Nah, itu uangnya nanti Ya Allah, bisa ya. besok pagi jenengan taruh di bank ataupun sekarang taruh di bank ya bisa. Alhamdulillah ya. Iki sekalian guys. Apa? Nonton Neo yang tadi malam ini Mm-mm. Derapa. Ini Mbak Lina sama Derapa tadi malam wis tak kasih. Di piye tabungannya di kalau gak usah jadi kono Mas bener deh. Oh iya, permintaannya. Maksudnya Itu. nek saka sampean saka Nggih. Mbak Indah asli langsung ngegege dilebokno terus Nggih. dikunci kuncine didelikno. Nggih. Tabung ya. Oh. Digundeli yo saiki duwe digundeli gak mau. Doain ya rezeki Mbak Indah sama Mas Dimas lancar terus nggih. Amin ya Allah, amin. Terus kita gigi punya adik pernah? Piye nek anak piye ya Allah. Jajal. Semoga Mbak Enda punya adik, amin. Dua. yang salih Dua ambil wedok, ambil lanang. dua memang sampai lanang. Amin. Semoga saleh-saleh Saleh-salehah. Amin ya Allah. Ya, bro begitu bro ya, kisporannya mau nih. Ampun dari Bu nggih. Ya Allah, sampe Ayo ngono. Ya kalau menang makan. Ora sampai nang iso duwe sertifikat barang lho. Soalnya sing mare geger kuwi. Bayanganku karo Mas Dimas sih ibu ini bakalan muring-muring atau piye ngono. Malah layu. Aku gak expect nek ibuku bakalan nangis. ya saiki nek pemureng piye le mamane Dulu waktu sama Ko Andre. yo kayak kan beda kayak kan mlebu bang pletet beda ceritane kok Andre halo Mas Surya masih, wow masih. ya Allah Mas Suryo energik pemirsa dan karo almarhum Lek Sobirin dulurku pas kuwi duwadi
debt collector ya Allah. Geger Pas zaman kuwi sekolah kayak bro. saiki bayangno iki ki apa barang permono dilebokno bank pletet seharga 10 yuta. Aku terus ditagih duit kondi gak mubal. Nenek iki kan ora dilebokno apa-apa cuma arep digawa. Malah rasane ki lebih jelek mana Bu? Jelek mana Bu? Yo luwih jelek. Ini. Iya. Gak, Tapi gak apa-apa. Iki Semoga- asli wis gone Mbak Ida, gone Mas Dimas, wis gone wong loro. Alah, Wis, terima kasih banyak Yes, Ibu nggih. Mbak, nek Wes ngono wis ya. sehat terus. Dan awak dhewe terima kasih wis nonton, jangan lupa di rekomen subscribe supaya akeh. Ya wis sepurane yo Le Bu. Nggih. Emang ngantek rasane ning ati kok Nggih. kebawa. Wes seperti itu kelebihan lah, ya. jenengan langsung seperti biasa Ibu nek ada anu langsung ke ATM gitu. Ya wes kita semua pamit. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.